Yaiku ruat desa utawa sedekah bumi. Aku dikongkon yaiku jaga kahanan ana nggone jero Lakasandi kene. Mbok menawa ana sing ganggu gawe ana tlatah jero kene. Saumpama ana jen pripayangan Banaspati sak panunggalane gagu gawe ana tlatah jero kene, aku bakal sing dadi pepalangi supaya warga desa jero kene sakwise anggone ngruwat desa utawa sedekah bumi ora ana alangan apa-apa. Loh, apa katon cemlorot loro cacahe? Amit, amit, amit. Bangsa lelembut, kowe kawujud naga sakembaran. Iya, aku naga sakembaran. Kowe aja ganggu gawe ana tlatah jero Lakasandi kene. Amarga apa? Warga desa jero kene saiki ngadakake ruwat desa utawa sedekah bumi. Sumingkira aja ganggu gawe. Aku gak bakal nyengke. Aku kepengen seneng-seneng karo kakakku. Hei. Yo. Kowe oleh melo
kene nanging kowe kudu iso ngalahake aku. Yen kowe gawe rusuhe kene, gawe lelethek desa jero kene. Aku sing bakal gawe pepalangmu le. Ayo. Wani karo aku. Aku sing tak wedeni. Ayo. Kalau jika pengen. Mung sakmono, nggih. Kesaktenamu kowe ngetokno aji sembur genile. Kowe ngetokno aji sembur geni maneh. Ayo, nek kowe pancen jek kebak ngelmu, kebak Joko Mantro. Ayo rapalan sekabeh ngelmu le. Ayo. Kono rapalan. Kowe mari ngabluk. Ibaratnya ganti aku sing ngabluk le. Ayo, mapano kowe bakal tak rapalno aji Joko Mantro bledek ngampar. Lho nek gak tumomo tak sembah ngider-ngideramu. Enoko sakembaran. Kowe wis ora bisa ngopo-ngopo, kowe wis kalah karo aku. Kowe bakal tak warasi. Nanging kowe kudu melu nyebur warga desa njero kene. Sangguh apa ora kowe?
dadi kowe sanggup. Iya. Ya, sanggup. Ayo. Amin, amin. Oh. Sak waras. Ayo. Wis noho. Saiki kowe ngiburu masyarakat desa jero. Tak deleng saka kadoan. Nganti kowe gak gelem hibur, luh kowe bakal ketekan pati ana tanganku. Wis hiburen warga desa jero kene.